Lagi Maul. 1.800.000. 1.800.000 pajak gres. Orinan sip. Kondisi. Yo. Muni ngene. 1.800.000 Lur. Ora e. Piro iki? 64. 6.400.000. Mau pitu Lur. Iki mesine muni iki. Muni ya. Mesine muni ora krungu. Ulen dagel tangga dhewe Lur. Tangga dhewe. Wong rabi iki yo, Bro. Bro rabi. Yes. Nah niki engko nek oleh bojo ora usah tuku neh. Dewe pulih. Gabene. Lah iki pira iki? 2016 Mas iki. Pira? Ya 14.8. 14.8. Ya 14.8. Mesine halus yo. Mesine penak lho. Bodine mulus. Bodine mulus, Bos. Mulus wis karek nganggo. Ya pakai. Yo. Vario kepek iki. Rego pira iki? 11.300. Montore piye? Glowing. Loh, glowing, kuncine gemantung loro ya iki ya. Iki montore bagus pokoke. Glowing ya. Glowing mesin handal. Ini 11.300. pokoknya karek jalan-jalan. Ya, 2016 akhir, 17 awal. Col. Tangki kaleng. Ora penak, Cak. Regane pira? Ala 7,5. 7,5 tahun pira? Milih 7,5. Masih Udah. sing iki, Mas. Lagi 10. Iki 10. Iki 7,5. Iku tangki kaleng. Kaleng ping. Tahun pira? Tak percaya, Mas, lho. 2008. 2008 kok 7,5. 2008 tangki kaleng 7,5 Lur. Beh. Pak nemenke, Mbah. 7,5. Pak nemenke. Iki 10, Mas. Iki 10 tangki kandel. Iki aja. Iki sing iki tangkine piye tangkine? Walah. Ada yo. Ayo cepet sing cepet lan Pro, ayo. Oh, 7,5, 7,5. Siti rego pira, Lek? 6.200. 6.200 ngono. Iya. Pajak anyar gris yo. Cek anyar gres yo. Wah, oleh motor bersih ngene yo. Motor buwer sih ngene 6.200.000. Kenek nggo buah, ngeter sekolah. Oke semua. Wis. 13.700 Lur iki Lur. 2018 prapat Batem Jepon. Iki oleh kurang 13.700. Jios motore lho. Iki bijar. Info Kak, info. Sipir 2022 Awal. awal Regane pira ngene iki? 16,5. 16,5. Iso nego sithik. Iso nek sithik aja. Motor ora ono regane. Ban ready anyar-anyar kilometer 27. Oke, siap. Kali piro, Cak? Mesine alus ngene, tahun pira? 28. 2008 mesine alus yo. Mesinnya penak, Bos. Kalahe apa minuse? Tangki kandel. Tangki kandel. Minuse tangki kandel. Jane leleh kuat ya, Mas. Walah jane yang Tangki kandel gen ra dekok kok malah. Regane regane 10.000 mek susuk. 10.000 susuk. Walah kayak gini kandele ngene. Salah gaga ya Cak iki. Ya bateng gagah iki. Banting motor wani.